dua apa ya? Apa? Nila. Heeh. Sakmene iki iwake. Tapi akeh wong sing golek ning kono mancing. Kayane sing lore kerek wong mancing ya. Kayak misalnya dino minggu ono rame apa. Oh, ning pinggir dalan. Heeh. Ini pinggiran aja. Jo. Lewat. Weh, udah seru sih ini ngomong apa sih? Eh? Oh. Ini ngomong iwak ya. Cok. Ini apa? Ini siapa nih? Ngombe air apa? Ngombe apa ini? Kena rokok ya. Rokok. Kena apa ramateni gue, nikotin gue, enak gue. Tambah manis ya. Tambah manis kok. Ora gelem ngombe. Ora gelem ngombe engko tak ombe, Bro. Tenang wae. Iki ning ndi, Mas? Iki apa? Rumah sakit Bunda Simpang apa? Apa ya jenenge Simpang Papat ya? Apa ya? Cikombong, Cikombong. Apa? Arek kowe pinter mana ta? Sing delok video ini. Oh iya. Apa YouTube-e jenenge? Hah? Apa YouTube-e jenenge? Iki jenenge Kakak Jay Strike. Oh. Karo iya. Apa? Kakak Jay komedi. Iki Kakak Jay Strike. Kalau komedi iki lho. Jenenge iki. Komedi. Komedi. Apa tuh nanti tuh? Telah neng aku tuh. Telah neng aku. Nanti. Kak kita ya bro. Iki loh. Iki. Iki. Kocak. Kocak koplak komedi. Nanti. Kakace. Kakace. Kakace strike. Oh iya siap. Kayak topi. Oh iya siap. Topi ini mantap ya rame. Itu kuning Banyuwangi. Iya. Orang ini. Cari. Itu wong Tubang, itu wong Yowet, itu wong Banyuwangi kan. Siapa yang mau Banyuwangi? Ya, jelas bareng tuh. Iki coba cilik-cilik ya, sakmene. Pakai media sapa iki? Ya pakai anu apa? Apa ya? Tripod. Dan wong mungkin aku dhewe. Dewan bro? Iya, Dewan toh. Terus ngedit Dewi gitu? Ngedit Dewi. Ya ngedit Dewi. Ngedit video Dewi. Ya semoga sukses ini lah bro ya. Oke, semoga sukses. Yang penting teman-temannya dukung. Ya aku paling sakmene rajin. Rajinnya apa ngupload? Yang orang. Rajin ngupload, rajin nge video. Ya rajin nggak. Entah iwa kayak keluarga ya tuh. Ngomong sih wes awau juga aku kampret. Malah di sini artis di sini yo ngeri. Iki artis kalau amat. Ya iki itu siapa ya? Ini YouTube akeh to. Viral deh, Bro. Siapa sih bintang ini? Masa artis kalau iya, siap. Kelandrene wah ngendangi masik. Heeh. Masih sing ndi to wong e? Sing nyekeli kamera kan? Ngendangi Mas Tuti to. Oh. Kirane kan. Sukses sombong ra gelem dolan-dolan ning omah. Lah iya. Sombong opo? Lah iki urung to. Kan ngendangi dulur. Betul. Aja lali di-subscribe channel video iki. Ya video iki karo komedi. Emang karakternya Mas Dwi emang malu-malu piye enggak apa-apa lah. Lah iku paling malu-malu kucing gitu. Oke, mau naik kah? Oke, siap. Makasih banyak atas info-infonya.